bener ngono kok. Bener yo men. Wah, ojo mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ra tau bali. Lah nek ora ngono jebles karo Antasena mbiyen gaweane yo ngono. Nek sithik dibalekke nek akeh bisu wae cangkeme. Sampeyan ki mbok ora cedhel-cedhel to mbah karo putune kok cedhel-cedhel. Yeah.
Begawan Sembah niring ulun kapur bori sang murbengrat ing sahana ningkang mringkanang sing tasih uko kang sawegung Mastu Prama Sidhem. Awi kena mastu silat mrembang jagat karana Siram Tandha kawisisaning bisana. Sono sinamung lan mlopis temasih tandun lambaing budha jinantur tutur katilo tula tulat mrilating paradya. Winursita upama Pramneskara karana Giyotim yang jaman purwa. Dinarti tameng laloto mangkata kapasan aring gupita tan munem geng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang rupeng kota sebebiar dumadining wayang purwa perlakaning kondo linarik nuntuting basa dungeng kuna ngemusu rasa yen ninarasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis gemelar yang kejahatan yang meriksani pagelaran ringgit purwo Surya Chandra Darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri yang ngideri bawuno purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad ketukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padang yang kutu-kutu walang atogo bulon monom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing hanggerani wukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katur semeblak kelani ngering abang ismu jenar kabar bawah nari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu solain kawlo dasih dene rasang upaya bugo garap tegal sawai hang lur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hang giring rojo kayane samane kono pirembagan somor wangi sangi marga saya dangu saya inggil katus nari jagad pus katon melok dilingin keblat papat lor kidul wetan kulon senari jagad yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini tatan oning ngemadani kekuunging projo ing astino yang gajah hoyo yang liman benawi yang kuru janggolo marmo ngumpul garis satu setan antuk kali sebutan jangkep tetigo
Krononegoro ngawam stina dumati sangking puluh-puluh bebanjaran. Sing asapan tu yo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong, kinepung gua sirung. Kinarya susuing beksi lawet miang sarang burung. Wonten ing pasisir antar sasana jembar, kebegaring pasir gumlaring garis pinggir. Tanduhan rembuyung, ruyu-ruyu karang kitri. Ruwi-ruwi ning klopo prato ndo bengi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tu mangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit. Linggak-linggok lampahing tu yang mujil saking sendang-sendang. Wening tirtane, iline pinoro-poro praine tinampi waduk benendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah, miang patah galani noro kismo. Wakal panglaing tatanin bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo. Sadya tinanduran tanam tuwo kang murakabi. Tanjo Batari Sri Agelaring Pasabinan Yaya Haruk Misari Kang Pinangku Pertiwi Tategane Nenggo Pulo Wijeng Ngangar Mbuyung Gegodongani Hambiyet Woi Nganti Koyo Manglung Manglung Owit Witani Pulo Kependem Pulo Kesimpar Pulo Gemantung Sadyo Tanku Ciwo Cinawi Tukulan Kang Maweh Kesarasaning Diri Ingon Ngorojo Koyo Pitiwin Sang Sang Rembuk Lamun Sang Agelaring Pangonan Lamun Manci Serap Surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kaptiya karo luhuring nusa, bangsa tumenegaring astina. Ana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadurug-rugane lingkungan. Langkung-langkung lamputa tinaliti. Jalna sampun sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebih ngodo minodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jatin yang jijiban ingin beri jitema wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin binasake negari ngamistino lagu semua nganjik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir lor jinawi gemah ripah karto toto turaharjo Sampurnaning perang ageng Bratayuda Sangya para Kurawa pejah madaning Tegal Kurukasetra dene negari Ngastina wangsul dhateng panguwasing para Pandhawa mila dhateng muka lamun ingkang lenggah madaning Praja Ngastina katingal nenggi Sang Nata Prabu Kalimataya ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dewija Kangka Dhateng lamun Alendra Guna ing agunatan ngendhak blaning jalma luhur dhateng kulungkuli andhapan kasoring sesami yen to ginanggara ing jaran luhur keprabon sadala mangke tanpa pedhete pinunggal kang kawicarita risajaya sarata kepareng mesti inggil natrata lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesutyana werna lelemek babut permadani sinebaran sari sari kungas ginanda pindulis sajebat kasturi Denab sanggaring Pulbiyada manggung ketanggung Joko Maloro-loro ingkang samya ngampil pacaraning keprabon banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kang punika sena sipat kamanungsane panjal sanggiwang Bathara Darmange Jawantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari saking kaswargan Kawis dengan pepak anggung yang masih banding poro kawuro, nayoko, menghambir, melabar. Yayah samudro datan po tepi. Miwasan gani poro kadang Pandhawa jangkep. Ingkang kagelah bergagah, yayah prayit nengkewo. Menikoto warnani, satru ing banjar jungut Raden Haryo Werkudara. Ya Sang Bratasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga, ya Sang Bimasena. Ya Sang Gandha Astratmaja Satra gagah pidhek saka gedhek wak simbar jaja turta kasunengan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero mentel tinumbak bengkung sinuduk utung jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran panengahing Pandhawa satra ing bana keling kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dewi Batsu ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi ya Duda Kesa Ya Bambang Margono
Mila panggung sami sing sasi ban meniki menika to warnane. Ora giling Pandhawa sat adipating Mandaraka nenggih radyan kula tuwin adipati sedewa. Ing jayandher mlebar sanggaring para nekasama gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan Pursala. Labet kada moro sibuk ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah mondai mongso labu paing megar pinut samur barati mongso rendeng tumbak ing rangkap kuwi jati ngarangi mongso ketiga para diri katinggal tidem madyaning pasewakan negari ngastina dadak sakul ing mangke kawis tinggal rawipun nata agung ing Ndorowati sanata Prabu Sri Bathara Kresna sumawono pandhita ing Cemara Sewu ya Grojogan Sewu nenggih sang penemban Curiganata ya tilas nalindring Mandura Prabu Baladewa parandene sak mangke tasih katingal tidem madyaning pasewakan agung negaring Ngastina datang wonten ing samyanya bawa ing kapal semung swarane pradongga menyapangli ing waranggana kedadak ana swara bendhemu nyemangungkung kajeno beli sanata asa medhar pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika sanata Prabu Yudhistira ingkang jeneng kababaring lisan long ram yang nenggang sasongko kumanyar Thank you.
Tenon ning pasir wakan pusana maneka warna beteng utyono menyang pancra sarwarukma manik noro noro wata Prabanya kang su merat kenyaring teco leliwara sisiring tadit hong hong wimbo kekondom re mi ingin katiuping maruto maruto
Sakaran mangambar kongas Agung mugi ngayom mono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko kanjeng koko prabu ing Durawati wonten ing projo ngastino koko prabu keparengo ingkang rayi punpunto dewa ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduko kanjeng koko prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat maestu kula ing gesang kula. Mboten angkung kasekicakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula nun niki. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Durawati dinten sak mangke menika wonten projing Ngastina Yai Prabu Punto. Miwah Koko Prabu Baladewa Sarawa paduka kiraka penemban curiganata ingkang raying Ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pertapan ning Cemara Sewu kiraka penemban jagat wasisaning Bathara Wayapu jagat Patih Indra Jaladewaku iya yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Raja Ngastina Durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah kiraka penemban. Wonten ing Dhatuya Negaring Ngastina dinten sak mangke menika kiraka penemban. Nggih, Yai. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Cemara Sewu wonten ing Dhatuya Negaring Ngastina dinten sak mangke menika saha sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantun ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya syukur mangayu bagya sekethi jumurung koko prabu kekalih sesembahan kula Kresna kakangku Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Werkudara iki. Yo. Kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirenging pun Kakang apa pancen siade ingkang salah? Nggone ngucap kelawan pun Kakang. Salahku nggon apa? Siade ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndarawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang. Werkudara, Kresna kakangku piye? Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh para nayaka punggawa ngaturake sembah kawan Nata Ndarawati, munggah ing Yai Prabu Punta. Ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan Kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngapa ora nampa sembah karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, ora gawe tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo endi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandange kanthi lega-legawaning atiku, ora bakal owel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Werkudara, iya. Siadi ora kleru, siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe.
Orang Kudoro. Sino? Iya. Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen si Adi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku. Ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip mergo nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa. Ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom. Pangestu ning Kresna tampan ana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa harus sembahi Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, ora sandatak menehi pangestu arwaku. Aku ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahi taruna. Oh ngono? Ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Mergo tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Werkudara? Iya. Pengestu kok kapan-kapan dijupuk? Pengestu ora bosok, pengestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pengestu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis rasah diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis perno loro kok senengane padha padudon. Kok Prabu? Menika namung anggen kula tresna kalih kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampan ana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa dadekake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pangestu kok dadak digawe-gawe. Boleh Kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh Kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu? Iya. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh panjenengan tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to. Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madeg Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sak gon-gon kuwi lho. Wong sajagat ki ngerti antara ciri gethe Werkudara anu Baladewa ki bule, ora usah disebut sak gon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Suriganata apik, kok bule disebut sak gon-gon. Werkudara. Piye? Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggon apa? Kakang Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Ya. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri gethek ing Kakang Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Suriganata. Lah kok bule? Kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngkas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule, bula-bule. Baladewa. Piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesu karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip kuwi ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Galingan ora wong urip kuwi tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Ming triwisak dermo nglakoni, diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo ciloko tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud utuh, wujud cacat, kowe matur nuwun harus sing gawe urip, aja ngresula. Nek arep ngresula aja ngresula karo Werkudara. Ngresula harus sing gawe jagat. Wis, wis, cukup. Malah mejang kaya penita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestune pun Kakang ing Cemara Sewu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Perban. Yo, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yaya Dipati Sakembaran Mandaraka pun Kakang tampa.
pengestrinipun Kakang Tampanono. Kakang Perembahan kula ngantaraken bekti kula kunjuk, Kakang Perembahan Curiganata kula ngantaraken pangabekti kula kunjuk. Yo, nek kula sedhewa tak tampa. Ora liwat pengestu ning wong ato amun jemere sewu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe nggih? Kula pundi nggo jimat paripe dayan ning ngasantosan Kakang Perembahan. Mugi kasekake cangkem anggen jengan dika lenggah. Yo, Yai Kembar. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ning Datri Negara Ngastina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Malah sak mangke bebasan kadidelo mampeng wanci peteng kepapak obor sosro. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Penemban Curiganata. Koko Prabu, wonten suka lilaning penggalih. Keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Anggen kula wantun cumalena hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Estunipun malah kepasang yogya katujuh ing ngenu dene sampun sawetawis ingkang raka ing Ndorowati mboten sowan dhateng negari Ngastina. Sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang raka dandan-dandan tumraping negari Ndorowati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumaraping nawolan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ing ngroko Ndorowati. Sareng kula surasa isining tulis jebul mboten pangling menika sinerat dening Maduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapting wonten negari Ngastina ing ngajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Maduka Yai Prabu. Wonten menapa dene paduka hamboyong iki dhateng sowanipun ing Ngroko ing Ndorowati? Yayi, kula nyuwun pamunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndorowati. Tumunten kula nyuwun upami kadang kula Yayi Prabu Ndorowati sampun samapta ing gati sawega ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina. Mila ingkang Ngroko tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndorowati supados nderek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalapatanipun ing Ngroko tadah wadono parandene mangke menawi ingkang Ngroko dipun keparangaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning datul negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Darma Kusuma Yai Prabu Kalimataya. Koko Prabu mboten dados sabab menapa malah samangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sak mangke badhe tinampi dening paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh. Yayi, wonten menapa? Mugi parang ambabaran ingkang sejati dhateng Ngroko ing Ndorowati. Koko Prabu wonten timbalan ngemuti gandheng perang ageng Bratayuda sampun paripurna. Pandhawa ngukup kemenangan. Nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarepanipun sedherek. Ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen. Miwah pini sepuh. Ewa semanten jer mekaten men kedah-kedah linampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Koko Prabu negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampahan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa paduka. Bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana. Anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin ngendra prasta sak jajanipun menika babar pisan mboten. Namung nindakaken dhateng dharmaning adil. Nindakaken dhateng dharmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Ngastina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalan ingkang sinandangan. Koko Prabu lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sak mangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya.
Koko Prabu mugian dados ing kawuningan. Kula sampun sarembak kalian kadang kula ing Banjar Jungut tuwin Bono Keling. Inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna. Miwadatan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa. Bilir iki lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabun. Kula nedya lengser saking Datulaya Negari Ngastina mandhap saking Dampar. Menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Datulaya Negari Ngastina. Dinten sak mangke menika Koko Prabu ing Darawati Hendra ingkang puspita kasiling samirana mri sekar gadung oh ngas gandanyo Maweh raras renaning driya Tungkura wayap turut jagat nun saya wiyayi semua dikaget orang sing mana pun yang ngerokon Darawati dini mekatan yang sing pangan dikopaduku yayi Prabu anggini pun sampun badi lerek ke Prabun lengser saking Dampar Negari Ngastina Koko Prabu kasinggian mekatan klon nun saya menapa dipun parangakan yang ngerokin Darawati nyadong timbalan pun paduku yayi Prabu menggah sababi pun menopo dene nembe sawetawis paduka menika lenggah Dampar Negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah sak mangke tumunten paduka badhe lere keprabun nuwun sewu yayi menapa paduka mboten mesaken dhateng sangganing para putra ingkang sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa sumados sak mangke Negari Ngastina lan Kendraprastha menika wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa Koko Prabu kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten ngastina tuwin Kendraprastha ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nadyan sak mangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah Dampar keprabone Ngastina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu yayi kula nuwun sewu Nalendra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhake Nalendra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih Negari Ngastina. Mangka ewoning para kawula Negari Ngastina menika sami ngajab. Tuwin sami ngangen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggan dening Paduka Jaya Prabu Darmawaji. Mangka sak mangke sampun kelampahan nanging sebab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lere keprabun. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung
dateng pangandika paduking kados mekaten tumuli sak mangke kula mboten saged matur namung tumrap ingkang rayeng Amarta. Kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalindra wonten negari Ngastina. Krana menapa Kaka Prabu Nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Mongko punta dewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendu raganipun, sampun kendu otot bebayunipun. Tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang soh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina tumunten sak mangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa. Syukur bagi kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabuning negari Ngastina. Jagat wasaning Batara. Kok Prabu? Nggih. Yai Prabu Kalimantoyo badhe lair keprabun saking negari Ngastina. Lho, nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Yai. Wong kuwi kudu ngrumangsani. Lamun Yai Prabu Darmakusuma wis ngrumangsani, yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bawa pemerintah negara kuwi ora enteng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso momong marang para kawula, iso nuruti karo karaping para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda. Kasantosane ya suda. Mula yen to wis krumangsani, suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didunke karo kawula. Kuwi tumrap aku luwih becik. Mekaten kok Prabu, iya. Lha lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu Kalimantoyo menika tumunten lere keprabun, miturut Kaka Prabu, sinten ingkang badhe gumanti keprabun negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh to. Ora Kudara, Janaka, Nekula Sedewa, kuwi ya iso lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Yai Prabu Kalimantoyo kuwi wis niat bakal engser keprabun, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabune Yai Prabu Kalimantoyo? Prakudara. Nggih. Yai Prabu Kalimantoyo kadangmu sepuh wis arep lengser ke Prabon. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti ke Prabon? Ora. Lho. Ora iki dasarmu apa Prakudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Kira aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti. Prakudara kuwi dihukum dhewe. Prakudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku, hukumku dhewe. Sapa sing nandang keluputan? Yen pancen hutang nyawa, saure kudu nyawa, hutang loro, saure kudu nyawa. Kuwi hukume Prakudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono, ya sing angka loro. Prakudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe suposita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu ingkang patuladan, ratu kena kesinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cak-cakaning para kawula. Oh ngono, ya. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi Nalindra. Mergo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe suposita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Mengaten kok Prabu. Ya. Menawi Werkudara mboten purun Arjuna dos pundi? Gusik. Nek Janaka aku sing ora matuk. Nek Janaka aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mengaten? Gusik, Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adiku lanang? Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang sekti digdaya. Pilih tanding boboting yudho ning Janaka kuwi eneng eleke. Awonipun menapa? Eleke tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan opo piye? Adimu Sembadra kuwi dimaru pira wae? Mekaten kok Prabu. Ya, mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh, mongko anake pirang-pirang. Ngastina kuwi ora dadi negara, ning dadi TK. TK menika menapa? Werkudara TK kuwi apa? Wah, ora ngerti tekesi kok dadak ngunekke. Kuwi lho bocah
bocah cilik-cilik nggon pasi naon. Oh, mengaten, paut. Ah, paut kuwi. Aku raseng nek negara mesti terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok mulo nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka ki tukmis. Loro, Janaka ki wong ora tau betah mapan ana negara. Kowe ngerti watake Janaka? Seminggu neng omah, rong sasi minggat. Rong sasi neng omah, 16 tahun lunga. Mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure. Mula nek Janaka sing dadi ratu mestine rusak, aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek Janaka dadi ratu, aku demo. Oh nggih. Nggih. Menawi nek kula Sedewa, ya nek kula Sedewa kuwi wis dadi Narendra ana ing Mandaraka, wis dadi starta wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Kakang Prabu, lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Kakang Prabu Ndarawati. Gandeng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalindra ing nganyalira Bathara. Dinten sak mangke kula aturi paring dawuh Kakang Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwentrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi, kula nuwun sewu, Kakang Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu kula badhe matur. Yo, matur. Nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulo Narada. Sadèrèngipun Bratayuda menika lumampah, tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina mboten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Kusik, kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turune Pandhawa kuwi sapa? Kakang Prabu, namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi namung atmajanipun Sawarga putra paduka. Kakang Perembahan inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anak Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gumanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Yo, aku cocok ning Kusik. Kusik Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 tahun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora endeng, ora endeng. Ya bener, Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarah para Pandhawa miturut pun Kakang nggone Siadidurung munjuk atung sanggih Prabu Kalimataya. Mergo Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu, tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit, ra ngono to kuwi? Kasinggihan mekaten. Ning Parikesit ki lagi umur 14 tahun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawa pemerintahan negara Ngastina? Kakang Prabu. Nuwun pangapunten. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken. Urung rampung. Inggih dereng. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra nalika semanten paduka kemutan duk nalika kula lan paduka Kanjeng Kakang Prabu Arjuna menapa dene Sembadra gayuh wahyu purba sejati. Ingkang nampi wahyu patih menika ingkang raying Ndarawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumeneng nata wonten negari Ngastina, patihipun kedah saking turasipun Ndarawati, inggih menika anakipun Samba. Oh ya, terus Parikesit jumeneng nata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa kawan welas taun, mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit. Nuntun Parikesit ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Kasinggihan mekaten. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku kelawan Parikesit. Miturut sadaning dewa mboten sanes kejawi namung Kakang Perembahan Curiganata. Piye kuwi? Paduka Kakang Perembahan Curiganata. Kusik Kresna. Wonten dawuh, aku ki wis tuwek lho. Lho la inggih sabdanipun dewa ra kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho la iya mbok yo aku tak leren to Kresna.
aku wis ngomong para Sata Kurawa. Aku nek nganti purong Bratayuda Jaya binangun, aku mbok singetake, aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku ki mengarep leyeh-leyeh, lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara. Para dewa Curiganata kon mangku pari kesek dadi ratu nang Ngastina iki. Lek ku urip arep pirang taun meneh. Koko Prabu. Piye? Sepisan Koko Prabu menika sampun mboten remen dipun paringi wujud bule, angka kalih panjenengan menika sajakipun mboten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang mboten pitados dhateng panguwaosipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasaning dat kamurweng dat menika nuwun sewu, nadyan tumindak osae sedina ping 10 menika mboten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi, nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedhene sing gawe urip. Wah, dadi ndi ping neraka jahanam. Ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Iki ngopo to Werkudara kuwi? Wigit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Ora perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe ngersula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong netep wong urip ning alam padhang kuwi telung perkara. Lahir netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar, mengundhak sasar susur, dalanmu ancuk ning kasuwargan. Lakonana dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Yo. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonana. Ora mbok ngerti aku mau ora usah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ping tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Kok Prabu? Piye? Menawi paduka menika nyelahi dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangku dhateng pun mari kesit. Aku inggih. Yo. Yo. Yo kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur karo Kanjeng Prabu Durawati. Leng-leng ing driya mangu, mangu mangungkung. Kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantulusa amangku sang Dyah Utama. Ong. Nalindra mudha wusehang rerepa. Nalindra mudha wusehang rerepa. Ong. Kresna. Kula wonten maring ngadhawuh. Apa ingin dadi pengantikane Yai Prabu tak tompo kanthi lega-legawane ati. Aku saguh mangku karo parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk ngestina kudu tentrem, ngestina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka Selaselaning Garu. Luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimakake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara, nggih. Aku saguh mangku putu mbari kesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Durawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo turasing Kurawa mbuh putu mbuh anak rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Yo. Nang yen pancen wis pegah napa marah nampik pitutur becik. Sakarepmu nggonmu maringi murbarane Nawasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Kowe saguh? Ya, saguh. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawing Kakang Perembahan Curiganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis tinuding bakal lenggah dampar ke Prabon Gumanti kelawan panjenenganing pun Kakang. Mbarep Kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu kabeh. Tak dawane supaya ngrundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Dimas Werkudara. Permara remang uswam yung ambrengeng. Sereng sang pacan
tanpa kanen. Taning kalangguan aglar pandan muncar mangga sampun tinar buka pepadang itu meramping negari ngestina. Yayi. Ih. Namung samangke lilanono gandeng sampun tinetepaken wayah kula pun pari kesit. Anginipun badhe jumeneng ke Prabu ning negari ngestina. Lilanono kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dateng pundi? Sowan dateng pertapan Saptawarga. Sowan Kanjeng Eyang Durgandana, inggih Kanjeng Eyang Matsopati. Anginipun kula wentah pari kesit mapan wonten ing pertapan Saptawarga. Koko Prabu kula sumanggaaken keparenga nganti dhateng kadang paduka ing Bono Keling kadang kula pun Nyai Arjuna Dimas Panengah wonten timbalan ing kadhawu derekna tindak ing Koko Prabu Ndorowati nuning ngestaken dhawuh Koko Prabu monggo kula dherekaken bidal dhateng ing Saptawarga babar pisan kula nyuwun pamit Nyai Prabu Kalimatoyo ing ngroko ing Cemara Sewu liyan ana medal Jawi kapang raos ing manah kula kepingin nyumurupi dateng kawontenanipun inggih menika wayah-wayah kula wayah Pandhawa inggih sami mlempak wonten negari Ngastina kakang Premban kula semanggaken Yaya Dipati sak kembaran wonten timbalan nggih wonten timbalan kok Prabu budhana kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kula nyuwun pamit madal paselan kula nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yaya Dipati nak kula sadewa kaya ora ana dawuh maneh Purno gati yang pananggilan sanotusasa kundur ngedatul jok selangking gambaran kencolongki nampit gambaran gading gadirakan sanggani perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloloro ingin sampe ngambil upacaran ke Prabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Noronoto katinon saking mandro kaya gumep biar busananing Sri Noronoto wau
Banjur Sang Rakyana Patih undang ing Prawadya Bala Pak Surtambur miyang suling pepanden dalutak mewa bandera kakondo warna-warna pindha jala triana sri kawuryan ilatala jagat dewa patru jagat pangestu ngoro Werkudara Bala Dewa kakangku apa nganti persasat kaya urip duk nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda bareng putu-putumu padha mlumpuk lah kok iki kaya aku ngadep Gatotkaca Antarja komplit iki putumu kabeh wah yo pancen mengkono iki pancen putuku kabeh waduh yayi bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu Pasuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane. Wah, iya. Dewa kuwi adil, Gusti kuwi adil marang titahe. Apa ingkang kasuwun, awak dhewe ora bakal lowo sarta anggrundel mesti bakal entuk ijol. Pancen bener-bener ngono Werkudara. Oh. Ingkang putra pun Jaya Sanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Jaya Sanga tak tampa. Ora lewat pengestu ning awakmu ing Cemara Sewu tambah nono kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasan-kusan Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Eyang Wisamuka ndak tampa ora lewat pengestu ning Eyangmu tambah nono lho sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripin Kanjeng Eyang ingkang wayah pun sasi kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo sasi kirana danurwenta ndak tampa ora liwat pangestu ku tambah nono kula pun dinggo jimat paribe kula pun dinggo jimat paribe sanusan Gusti Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Setyaki ndak tampa pangestu ku tambah nono kula pun dinggo jimat paribe dayaning kasantosan Mbah aku ngaturke bekti ku katur ya Mbah Werkudara apa iki sapa iki wah iki anak Antasena lho anak Antasena ya Sapa jenenge? Jenenge Jaya Sena. Jaya Sena. Yo. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh turunan wong Bambung. Turunan wong Edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke duwe putu Jaya Sena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapak Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapak Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok, iso basa, putune ora kaya ngene iki. Gosik. Sasi kirana Danurwinda kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tok curigai. Curigai piye? Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca kuwi biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarja kuwi biyen anak utawa Bapak Garukaca Bapak Antarja kuwi biyen anakmu tenan? Kuwi mos justru tok curigai. Nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ora ana banyu milih munggah, pancuran kae munggah dhewe medhun meneh. Ngono, dadi anak putu iki tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki, nuwun sewu kuwi tes DNA, ora caturan. Oh bener ngono kok, bener ya men. Wah, aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali. Lah nek ora ngono jebles karo Antasena mbiyen gaweane ya ngono. Nek sithik dibalekke nek akeh bisu wae cangkeme. Sampeyan ki mbok ora cedhel-cedhel to Mbah karo putune kok cedhel-cedhel ora jamak ora. Jaya Sanga wonten timbalan. Wisamuka wonten timbalan Eyang. Sasi Kirana wonten timbalan.
Danurwinto wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Hyang. Ngerti yo. Kowe kabeh tak lumpuk iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingin dadi lantaran dawuh pengendikane Yai Prabu Darmakusuma, ya Yai Prabu Kalimatoya, ya Hyangmu Ngestina. Ngerti yo. Yen to dina iki Hyangmu Ngestina bakal lereh ke Prabon, lereh lengser saka dampar Kencana negara Ngestina. Sababipun menapa Kanjeng Prabu itu mulih badhe lereh ke Prabon? Sababipun menapa Kanjeng Hyang Kalimatoya itu mulih badhe lereh ke Prabon? Lajeng sinten ing badhe gumanti ke Prabon bab perkara nggone Hyangmu Darmakusuma lereh ke Prabon? Sayekti wis rumangsa tuwa, sarta wis rumangsa sepuh. Mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngestina. Pepuntaning rembug ingkang pinuji gumanti ke Praboning Yai Prabu Kalimatoya tanorila kejawabamu. Ya kuwi dulurmu si Parikesit. Aja nganti tuwa ndo pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore. Bebasan isih enom kok bakal dinadang dadi Nalindra. Ngerti yo? Ingkang kedunungan wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit putu Janaka. Mula kowe kabeh kudu iso nampa. Kowe kabeh kudu iso ngerti kahanan iki lan ngerti lelakon iki. Aja nganti ana ing mesgul atine. Dri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ya Mbah, nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya Hyang Jodi anu Jodi Pati yang Banjar Jungut. Aku ora iso basa, ora iso ndodok, aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo atiku, aku ora bakal loro atiku. Aku nyengkuyung adikku Parikesit mung dadi ratu ning negara Ngestina. Yen perlu aku saguh ndadaki entono ingkang ora praman nyarujuki lawan lenggaing adikku si Parikesit. Bagus, kuwi sing tak karepake. Nanging ana panyuwun saka Hyangmu ing Cemara Sewu. Dhi, kemarang paduka Kanjeng. Aja mbok anggap yen to kuwi mungsa. Nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngestina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ana negara Ngestina. Dhi, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Dhi, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Merban. Dhi, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Ya Mbah, ngestokke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngestina, wajib dirangkul. Dikandani supaya manunggal ana negara Ngestina. Yo, pancen kuwi pengajabku Jayasena ngestoke dawuh. Nek kira-kira wis wegah dikandani utawa tetep kepengin memungsuhan karo turasing para Pandhawa, para Bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Ya to, Mbah? Ora caturan. Lho, rak ngono to kowe. Kowe iki rumangsaku nek ana putune ketok kok ya ora sarujuk. Wah, rasah caturan. Aku isin nek kowe guneman akeh-akeh. Ya aja ngono, Mbah. Aku kira ya mletik to pikirku. Aku iso matur Kanjeng Hyang Cemara Sewu warna-warna ngene iki rak ning bener to aturku? Bener. Wis meneng. Ya wis. Wis malah seling surup. Mula kang sanga kuwi aja dikangelan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadyabala aja dikendhani nggone dandan nang kepakara kenceng ngono. Ringis saken dawuh. Jaya Sanga wonten diwarani ngadawuh. Budhana para wayah Pandhawa ngrondani negara ing Ngestina. Lha iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Perban. Yen pawit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sanga. Sawiko Risapati Hanatara Jurit Baris Nyawijiku So
brani ngadawu kok ora bu. Jroning masyawakan negara ing Ngastina nalika semana putumu panikesit ingkang piniji bakal gumanti keprabuning Yai Prabu Kalimatoyo. Lho nggih kasinggihan mekaten Yai. Ora kok pun Kakang golek-goleke kamukten lawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun Kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging ngapan pancen mengkono dawuh Sang Hyang Kanika putra duk nalika semana. Gaga Prabu. Estining manah malah nggadahi raos kuwatos. Lho, kuwatir sebabe krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih mudha tumaruna. Menawi inggih badhe kasembadan angembat dhateng abot enthenging pakaryan minangka dados nalindra Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi Kakang Penemban Curigana ta. Ora usah dadak warsuh. Tumpangsa pamikirmu Arjuna. Kasinggihan mekaten. Ayo digelak lakune prapta ning Saptawarga. Mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Hyang Utari apa dene Kanjeng Hyang Matsopati ngelenggah ning Saptawarga. Sewawi Koko Prabu kula dherekaken janaka bareng kalamun Kakang. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.
senapan Rojeng Traju Tresno. Sinten nglenggam ajaning Rojeng Traju Tresno? Menika to warnane atmajaning Sang Nata Prabu Bomo Narakasura. Jejuluk Sang Nata Prabu Sawarga. Gagah pitaksa gudhek wok simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan. Tinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinutuk utung. Mila datel mung kalamun wenang nepak mbunbunani wong sak projeng Traju Tresna. Risa juga Sang Prabu Sawarga lenggah madaning dampar gedhangkrang. Sinebo sanggane para wadyabala. Parandene datel monton ing sinaget pasebane kejawi amung. Abdi kinasing Traju Tresna nggih kilurah Togog sumawana kilurah Bilung. Kawis ing Asanata tata rakit wujuding glondong pengareng-areng peni peni raja peni guru bakal guru dadi ing ngarsa kacaosaken wonten negari Ngastina wis samapta ing gati sawiga ing diri ngenya arsa budal dhateng mrejeng Ngastina ngestreni kawisudan nengki nalindra enggal Sang Prabu mari kesit. Nalika semanten tupi mulat sawanipun Kelurah Togog miwah Kelurah Bilung miwah sangganing nayaka ing Traju Tresna sigra denawe anyaket dadya kumanguni jering pangandika Sang Prabu Sawarga ing dereng kababaring lisan.
Sinongwati, Sinongwati jagat kinari. Among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut ambra nganggeng hawito dedenceng dencengan oh jagat wasisaning Ubadara wayah tur jagat tukuk wonten dawuh sinuwun bilung wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu, kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarga. Sampun nyawisaken pinten-pinten pethi glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Niku sampeyan ajeng tedhak dateng pundi? Terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun togok wonten timbalan miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe cerita dina Sukra Kasih ngepungkur nggih kowe tak timbali ana ing kraton negara ing Traju Trisna tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama nganti kowe cerita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetelo nggih barang tak timbang, tak gelar, tak gulung tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semono pancen kudu dumadi langge, leres terus gunane apa aku ngedeki rasa memungsuan kelawan pepundenku Pandhawa gunane apa aku ngedeki rasa memungsuan kelawan Kanjeng Eyang Indrawati jernyatane kuwi pepundenku nggih pawarta ing mbreta mbok bakul sinambiwara kabar sumebar ngebaki jagat yen to Ngastina bakal ana pawiwahan Nalindra Anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ingkang Prabu Negara Ngastina wontene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit gok wonten dawuh mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondong pangareng-pareng wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tandha sumitraning Nalindra ing Traju Trisna kelawan Nalindra ing Ngastina aku nyengkuyung aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina piye lung ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarga saiki wis eling Purwaduk Sinaga la iya awak dhewe le dadi abdi ya wis sukses heeh tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo sinuwun Prabu Sawarga. Kuwi apik, Gok. Lah iya. Tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarga kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semana dadi sedaning sinuwun Prabu Setija Bhoma Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi. Lah iya. Nek miturut kowe, ya disengkuyung, sengkuyung. Sapa ngerti awak dhewe iso gabung karo para Pandhawa? Sapa ngerti awak dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdining ratu sabrang terus. Ya. Sekali-kali dadi abdining wong apik, dadi abdining wong becik. Lah iya. Arepa bayari sithik, ning nek dadi abdining wong apik, dadi abdining wong becik kuwi kepenak. Heeh. Arepa bayari akeh, nek dadi abdining wong angkara, wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan, gonta-ganti juragan. Ora tau kepeneran. Lah iya, ya bener ngono kuwi. Nek miturut kula menika sae Gusti, malah menika mangke ngraketaken pas derekan antawisipun Traju Trisna kaliyan Ndorowati kaliyan negari Ngastina. Kula nyengkuyung, kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarga. Mula Kang Sangga kuwi
dina samengko wis tak tetepake, dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina ingkang wigati. Mung bakal kepengin nyawiji karo Pepunden Pandhawa, nyawiji karo Kanjeng Eyang Durawati supaya aja nganti ana panyakra bawa sing ala tumraping Sawarga Kanjeng Eyang Prabu Durawati. Aku bakal ngaut pepadane, bakal nyembah ngersaning Kanjeng Eyang Durawati tandha bektine putune karo Kanjeng Eyang Egok. Niku sae sinuwun. Rikat lambaing rata tanpa ndara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Oh, dendang saengga praja. Oh, jereng antres marep sami Balwacana. Kasaru praptaning Raden Kertiwindu, Raden Danyang Suwela, tuwin Raden Dursabala dumrajak tanpa larapan kagiyat Sang Prabu Sawarga. Pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning majelis dewa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong Sowan. Heeh, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarane Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa lima mundi pustaka Jamus lima sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa lima cacahe mundi pustaka Jamus lima sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus lima sada wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus lima sada. Karo kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen manting wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mangsa barang tak paring pun Bawasesa dina iki. Niki ngestaken dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat iki piye? Aku awan iki ora mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok koyone kuwi ora watake Antasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyok Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus lima sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekan ning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sune iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoke Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Mas.
ketemu ya, Dra. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak tak mampir ndelok limbukan barang. Wis sado le mlayu. Ape? Aku kene ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Oh, du gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki ora nggo gembos. Oh. Saedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Gong? Embo. Ana ing Dorowati wae ya. Jujur Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndarosen Caki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada mungsuhe Ndarosen Caki. Waduh. Modar ya? Mulih wae apa? Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa ripot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono nek bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso to? Wah, jan angel ya kok. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kualat to. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petro, karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Selamat to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petro selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki mung arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna. Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya, iya, iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garaca wani ra? Ambok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula.
Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambyan Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 taun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudhar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg neng kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Garukaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Garukaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngerti. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi ya, truk ora bebuang kowe. Kok batang nambu. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Iku namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak ujae kan. Wis ngampet tambegan, nggih. Tang samar pamoring sukmo sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu oh kocap kaca itu nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguasaning dat kamurweg dat katarimah panuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Wes. Weh. Gleleng. Gong, eh. Aku wis dadi kok. Wes. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tenguk dhuwur. Kakang Garukaca. Ngopo kok dadak jeblug bane? Garukaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca. Gadangi pengganteng Diman Sono Sinono ngopo, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh aku rekoso tenan terus aku mau ki Antarja wae kok. Wis tau wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarja. Grimas Antarsena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pangapunten kamas, nyun ngapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja.
Kang Garut tuh rasa melu omong. Iya nih mas. Rasa omong. Ora bakal omong di mas. Akhirnya demes. Demes we. Iki engko ana Antarjaya Garut kaca tekan kene, nek aku pokoknya ngaku sampean sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas, kuwi ora juga Dimas. Ngono ya Kakang Gojo. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe ya tok untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdos Roma bangga pakut kati nyomawuk kat kati nyomawuk yat ngong iro wang wang ong gugu karpi di Mas Ono Sino karena si Adipi aku tadi koyong ini kanan nih Dimas iki bit aku tadi koyong ini kanan nih kose aku wit mau kira tau pisah karo Kakang Ngontorjo Kakang Garutso wit ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwo Manduro aku ratau pisah aku tadi kia neng Gadut Koco Dimas iki sopo aku waningung membo rupo lawan pun Kakang iki sopo Dimas rasa Dimas Ono Sino iki sopo iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik, Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarjaya loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarjaya. Kok iki ana Antarjaya Gatotkaca sing teko ning mampan kene cetha kowe telik Mangindra Jala. Ingkang membo kadangku loro. Yen ngono, apa kelakon tak jotosi wong telu? Aduh, mati. Gampang toh ulah kok ming gampang banget Dimas ngapusi wong loro kaya iki gampang kaya iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi wis ora ana mungsuhe kok Dimas ayo salin Gong ha salin mbok aku tak ngene iki wae arep nggo ngopo kowe iki ora salin wah, lho nganggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wah, harus niat momen yang mengharap sampai naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus. Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakdhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa aku bres. Aku Baladewa ora wangun.
aku Baladewa wangun aku parsaing jajaran sertane bawana. Ayo iki Nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi jolotran nang Krasana. Weh dalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajaran sekitane bawana iblisane bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah bablasan to Baladewa, hah? Baladewa. Kuwi mah muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi jowo. Ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Konto sino. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu. Lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, ah men tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandung polong. Bagong kowe menyang ndi? Dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Ndara wadi aja nglakon dosa. Ponangan Baladewa bondo nang ora krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo kowe gek dodok ngampet ambegan kowe tadi ayo kowe. Ini aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mring, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekosa e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe oh mambu ra. Ayo guys. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik engkas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didingkluke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak dhewe iki. Heeh, wah, entar sing ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsu sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawiku diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel.
Ati saya nek nganggur sedih lho, kon ajek ki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko dijepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar, kowe sandang ampur Kudoro lho, ora ho. Eling nek kowe werku Kudoro. Pokoke aku tak nyawangku kuponcanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku werku Kudoro. Ya. Nek wong e tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang ngendi kowe? Kecandal bontot ora krincong sing kembangane karo. Aku tak melayu. Werku Doro sane. Wah, setan. Ono sing modho rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawuh, gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblis e Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti wujude gredhen kok jeblok sewu. Tantangi lekane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo menak go topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Wah, duwer. Thank you.
penting banget. Barang pun Kakang Prapto ana negara Ngamarta lah kok dadi suweng ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Kakang Prabu Mandura kok perang karo Kakang Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kulo tak misah kok ora Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Kokorabu Kokorabu sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono kula aturi sareh Kokorabu sareh-sareh piye orang terima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Blotir kembali karo menungso jajalanan Setyaki katengipun Kakang Dimas Setyaki Kokorabu lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi Mas Padano Sedyaki Mas Padano pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat iki Baladewa sing asli andeng-andeng ning dhuwur mripat culken mitane kuwi iki Baladewa sing tenan aja ngawur aku Baladewa aku wae mati nek sabar sabar mboten sami sabar lho joto sing kabeh sabar kok ora Bu nggih kulo ngantos bingung menika ingkang pundi aku Nalindra Mandura pun Kakang ing sejati Setyaki aja percaya pun Kakang ing sejati pun Kakang kedurungan Kiai Nenggala Kiai Alugara aku sing duwe sampeyan ngaten mawon sampeyan ngaten ingkang kagungan pusaka Nenggala dipundhalaken dipundhalaken ora percaya karo pun Kakang iki Kiai Nenggala mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat dring ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece ana. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing ngalih raja macam. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sakniki ngatri mawon. Kakang Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambyantenipun Kakang Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai Kresna malah nang kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai kadhae pun Kakang. Bisa wah itek-itek main mutar sisan ojo mbok bisa Kresna ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng wah jeliteng jeliteng dengkul matos lho kowe kok galak karo aku Kresna aku adimu njodhi pati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Werkudara kok larak ngono iki sapa ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo pucuting batur ketibal.
ora asalin cuwek kuku Poncanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werku Dara kok njaluk perlindungan iki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Poncanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye? Werku Dara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kangku mitraning asto kang mitraning asto aneng asto oh Koko Prabu yo Werku Dara hi aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna, iki aku Kresna, inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok ang banjiladan aku en kono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil, Kresna. Iya, Werku Dara, mengko aku adil, Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asatoklah ngono asatoklah deni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, asu. Nandel ora, Werku Dara nesu tenan lho nek iki nek semuni ngono kuwi Werku Dara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayu. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrucut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Huh. Mar gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ah iya. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa buan demi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Loh, piye tekuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bala dewa. Lah, rak ngono ki ra mawon. Oh, setan to rak tenan to. Dadi Petro karo Bagong miramake rata mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo Bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werku Dara. Sapa putrane Ndara Werku Dara iki sapa? Sing ragile jenenge sapa?
Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki leleng-eleng ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wih, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kok lu ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya ning Rempola Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Setiwa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumulih Si Adi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki arepe piye? Lho. Mun sewu kok Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu, estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh. Menene Setyaki lho niki, ngestaken dawuh.